Lah ali iki ali-ali. Ayo lah. Saya lagu-lagu Banyuwangi wis. Kelingan karo untukku sing nang Banyuwangi. Iya. Padang bulan. Oh. Padang bulan. Yo, antri pokoke. Saya bengi saya gedhe iki sarane kudune. Iya. Nah. Eh, ndi, Pak? Kodang kuning. Udang kuning, kuning ini mangane gedang, nek mangane sintrat ojo luntur kulune. Ayo.
ono sing utut panggung iki mau. Ya. Terus ono maneh iki tak wacane. Saking kula ngelampung, assalamualaikum Pak Dalang, waalaikumsalam. Salam rahayu, rahayu, rahayu. Nggih, rahayu to. Sugeng dalu Pak Dalang. Nami kepareng kula badhe nyuwun gedhing pangisih bumi. Mugi-mugi anda besarkan pelajaran sedaya para kanca-kanca wonten kirang langkungipun basa lan tutur kula nyuwun pangapunten pangisih bumi. Ah iki judule lumur lapindo iki pangisih bumi. Piye iki? Iya. Rampung derek permasalahan lumpung apindo iki. Wis dadi caosi kerugian kok. Iya ya syukur. Ayo moga-moga ora ana halangan sawiji-wiji jenenge lelakon iki kudu dilakoni. Moga to kang sing bumi karo mulet-mulet ngadeg ora apa-apa nek nek. Iya. Jenengan jeding. Weh, ora apa-apa. Alon-alon yo. Jenenge wis 50 tunggahi mujur tangga ya alon-alon. Pinten, Bu? 68. Lah yo mujur saka 50. Nggih. Mujur saking 50. 38. 38. Yo, ya iki kok cek nung 38. Dadi 40e nang eneng. Kurang nang pinjo. Ya iya, 40e susuk. Mula nek gawe omah ora sak tingkat, nek ling susuk nek tuwek. Lah iso munggah. Aku wedi lile. Ayo salahe. Gawe dhuwur-dhuwur. Yo, apa sing dijek anu sing dijek apa manut kula? Ini, iki. Oh, di entek iki. Kembang arum Probolinggo. Apa kacang kuning apa kembang arum yo? Iki apa sampean? Iki kacang kuning, kacang jagon. Apa kembang arum? Kembang arum. Anu iki yo, iki Probolinggo iki we. Bang Arum Probolinggo cedak Banyuwangi ya. Enak ini. Kembang arum Probolinggo.
aku kok ya iso hafal kok. Aku karep ngrungokke kaya ngono-ngono kaya basa sing aeng-aeng aku seneng. Iya. Yo aku nyuwun kuwun gungan diselani siji. Mbak Ayune sing jaket ireng. Ya, Mbak, Pak Desi, Mbak E. Penjenengan tak aturi nembang pun. Sak pilihane jenengan mano. Mbak, jenengan suaranya untuk gerak serak serak timpreng tirake kula nggih aduh jenengan mangkel nggih cepi ngono wae aduh ngendang-endang cepi wis to nek persis ora usah nembang ra apa sampean aduh ngendang lha kok iki kok lho kok suara kan ya kudu dicocokke karo serake to ya cepi ngoten ya. Oh, ngoten kaget niku semune kaget. Sampun. Ngoten. Oh, ora ngono. Repot. Iki lho, Mbak, nganggo perasaan. Ngono. Lah, ngono niku lho. Yo, nembange napa, Mbak? Jenengan. Apa, Mbak? Gampang ae lho, Mbak. Iya. Cingkro-cingro jenengan dhewe yo bingung apa. Iya. Panjak melok. Ngapunten mule. Budenu engke jane Solo ngapunten nggih. Lah nu nyambi-nyambi Bunda. Padose anu pripun lombok diris-iris niku. Are utalenan. Ajan budi kuwi ada-ada jan. Kaya wong nunggu geni. Lah iku awon keadaan kok nggih. Terima kasih.
ngetone basa kon ngono kene iki Tuban Bojonegoro wilayah Pantura iki bangsa kono kuwi Maiden. Are meneh Mbak Ewe iki piyane ya gede dhuwur ya. Iya. Vibrasine banter suarane kandel. Iya. Ah. Di surate mau. Ah, waca meneh. Iki masih sing tangise bumi iki mau piye? Oh, nggih Mas, sing saya solusine durung ana iki. Tak semayani sik. Semayani sik, solusine durung ana. Napa panjenengan upami panjenengan malah saged kula aturi ngandharaken mriki, jejeg mriki sesrawungan neset pangawikan panjenengan. Pangawikane apa, Cok? Ngelmu. Oh ya, ya sriki nggih. Tangise bumi iki padha karo tangise kutut. Ngono. Butuh manggung ya, butuh manggung. Nemes pira, Mas? 6. 6. 6. 6. 6. Ya. Saka bawa ya, Nen.
laras to kae. Anggu mamangas. Thank you.
Wah, kacukune wis diaturake. Ki mau sing utangi sing bumi tak ijoli kok. Dipelake kene rae, Mas. Lelelelelelelo. Ya rasane jeneng jos sik ya. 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 Nih, ya kamu senang kok. Lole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 l